dipilihno harta karone sampeyan iki kaya alhamdulillah guys ditokne warisane Mbah Marsam kanggo dhewe warisan tersembunyi sing selama iki dipendem dan akhirnya dikeluarne dipendem keluarga Bu. akhirnya ditokne akhirnya Mbah Sambita, Mbah Marsam Jota. akhirnya warisan yang terpendam selama ini dikeluarkan guys. Tentang TikTok. TikTok. Saya gini. Akhirnya warisannya dikeluarkan. Masya Allah. Matur suwun warisannya. Gosok apa nih? derek nganjuk. Nganjuk. Derek. Nggih. Warisannya tok guys. Mandi. Ya. Wah, nanti ngene iki diabuk apa ora? Gak. Kalau orang ngancur ki. Wah, aku cuma tak cukup-cukup kok telo nari. Yo, minggu dadi akeh apa sih tok organik tanpa pupuk kimia. Semuanya kita dan travel. Bedes menari. Mari yang nandur gadung yang mana kuwi, Pak? Apa ya? Tukang ki gadung. Lah yen yo bakal gadung iki, Mas. Nek gadung malas wakeh, Mas. Dia abu-abuan. Era abu-abuan. Iya, dia abu. Jajal demek tangane demeknya, demeke piye nek ono kotoran adem. Kudi guys, wedi lho. Kuwi empuk lho wine dibungkus. Nah yo, Koyo entek tapi gak iso. Tapi lho gawe gede. Wah, lele. Iki yo leluhur pemilih. leluhur Mbah Sambita, Mbah Marsam Jota. Wah. Tak ekspresi. Nah, itu guys ketok. Gede yo. Aku langsung gede-gede. Tak tahu banyak aku entek. Jojo-jojo. Berarti ngene iki dincepno ae. Ngene iki, cep ngene. Ya, cincem-cepro. Sama ini iki aku dhewe bisa. Cincem-cepro. Gawe dino apa ora? Iya lah. Oh, ala iki dino coy. Yo kuwi lho. Ya golek dino lah. Yo. Rajin-rajine dino. Lho cilik-cilik. Kalau dino-dino berpengaruh tenan ya Pak iki. Wong kan padane dino. Dadi ora ya golek dino. Iya. Ate kok ono. Nek nandur-nandur ki sing apik dino apa ngono. Nek nandur-nandur kuwi sing apik dino apa? Dino. Iki kejojot basa. 13 ya keneng. 13. Sing paling apik nek nggo jagung. Jagung ngono apik apa? Iya kok dhewe. Iki urung roro ngono kurangan iki. Iya, makane aja Sampai sampe nek kurangan kok. Aja jajal. tak tukune. Tak kae dhuwit ndang. Iki aja mbok dol njaba. Gak. Kok ki tak tukune dhewe soalnya aku engko apa ka Surabaya mulih ka Surabaya engko manganku ngono kuwi tok. Ora. Enak jere. Nek nandur-nandur iki kaya jagung ngono kuwi sing apik no dina apa? Dino papane iki setupai. Setupai songo. Ya. Paing songo. Setu songo paing songo. 18. 18. Petone mama. Pokoknya 18. Genep apa ora kuwi? 18 genep Ya ya genep. Nek nandur-nanduri pokok dina genep apa ganjil? Genep aku. Genep. Mau digolek apa dina genep? Genep. Jajal tak nggo patokan wi nek aku nandur jagung sok tak golekno dina sing genep-genep. Nandur jagung hitungannya tiba isi, tiba wah pokoknya. Nek ngitung piye jajal ngitung mulai piye? Mu iki. Oyot, Oyot, uwit, godhong, Walah. ya, Edone yo. uwah. Kus tandurane. Oyot, uwit, wit, godhong, uwah. wah. Kuwi wong diitung ngono kuwi anggere tiba wah ya api. Papat berarti genep. Aku nek nandur mesti tiba wah ae. Mangkane kok jadi terus. Oyot, Godhong,
Hayat, wet, wet, godhong, godhong, woh. Apa cara kok ngisor? Hayat, wet, godhong, woh. Dadi ngisor. Lah ngitungnya pecah kok lan gathokne piye? Pas. Ya 18 ya karek ping 18 ya, ping 18. Berarti cara mono setupaing 18 sih leh ngitung ping 18. Iya. Muter neh. Hayat, wet, godhong, woh. Hayat, wet, godhong, woh. Hayat, wet, godhong, woh. Hayat, Lagi 15. wet, godhong, woh. Hayat, wet. Iku berarti bener ada. Hayat, wet, godhong, woh. Hayat, wet, godhong, woh. Hayat, wet, godhong, woh. Hayat, wet, godhong, Woh. woh. Hayat, wet 18 berarti. Berarti 16 berarti. tipe wet. Berarti 16 woh. Enak Jadi- 16. Pokoknya 16 wah. 16. Nek 18 tipe Wet. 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 Itu dur. Itu Kok angger tiba wah mesti apik. mesti apa? Oh, alah. Bani. Tapi memang jerene hitungannya beda-beda. Tapi ora karen sing ditano. Betul. Baleno Gusti. Tapi kene ramu Usaha. Tiar Karen terus. sing ditano kok apik elek. Nggih, betul. Tapi dhek dibaleni Gusti Allah. Tapi yang namanya tara kondang. Tapi takku Yo, dadi terus. ora petus. Siapa nih barang orang itu? Siapa nih? Mari Pak Kubiya yo lagi. Wis lah mandi jabane. Japane apa? Nah, telur rambut ini akeh mau rayapan itu aku. Nah, tante pege ala mau semuanya yo tok, gak isi. Mau rayapannya enak isi. Aku depan ini telur rambut itu gosok mending jadi kurangan. Walala. Seneng ya berarti. Lah nek iso dadi saiki gak isi gara-gara apa? Terus masane entek. Oh iya. Luntur ngono. Ngono kuwi tak hitung ta. Anu kok ya ora isi dia karek kono lho. Gudi ndene iki wae. Nek nandur ngene iki nek japane apa ora? Bili ngono Ala ya. padha ae. Lho wet ki mang. Iya. Wet. Wah. Wet apa sih mang wet? Wet. Hayat, wet godhong, wah. Kuwi intine. Pokok ngisor Japane intine. papat kuwi. Hayat, wet, godhong. Ora woh. jauh. Ayo dinane opo? Oh alah. Pokok dipasne woh terus. Iya. Karek Oh, berarti ngene lho, berarti nandur opo? 8. Pokoknya 8, 12, 16. Opo ngaregi opo karek Kuwi. Iya. Boleh sire ngaregi yo ditung. 40, 12. Lagi nek ngapain? Hayat, wet, godhong, woh. Hayat, wet, godhong, woh. Hayat, wet. Ngat lagi wet. Ya iya. 10. Untuk ilmu, guys. Nandur wawah apa no? Nandur wawah. Nek nandur waloh hitungane piye? Ya padha ae. Padha ae. Padha ae. Padha. Cucu walau kuwi jadi terus. Iya, Gak tau mah. dadi terus. Karo jagung biasanya lho ora dadi. Jagung dike waloh cuma gak ajaran wong dadekno. Jarang. Yo duwe ati kok mah. Jagung Tahu dadi. dhisik sawang lemah iki kadol. Walah, yo kae. Walohe keyet. Jagung sak walohe kondiang Ya ngono. ben anak. Nderane 1000 walau buku. Wakeh kae. Lah Sing jukuke sampe kesel saking randu. Mabunan tawen ora. Gimana tuwek. Nah nandur jagung ora kapadha, Pak. Heh? Nandur jagung Gini. Padha. padha. Lan aku hitung aku wong Sri Lungguh gedhong lara pati ngono kuwi ya. Pati. Ya padha ae. Padha ae. Sri Lungguh. Tapi sing paling penak yo Mbak Masam lho. Kalau jabut yo ngono. Simpel iki mah. Wah. Cara mau gendang kalau oyot, wet godhong, wah lah. Urut kok ngisor to. Dadi mulai kok tanem
Dadi wet. Cara jemaah lagi rak godhong kulit, godhong woh, godhong kulit, godhong woh, godhong kulit, godhong woh, godhong kulit. Nah jemaah lagi salat ya. Ya. Selase. Kudune 12. Oyot, wit, godhong, woh, oyot. Godhong yo. Lah ya. Dang. Oyot, wit, Godhong. woh, oyot, wit, godhong, woh, oyot, wit. Godhong. Anggo Betul. 11 tipe godhong. Dene oyot dadine apa? Apik. Nek oyot. Ora. wong jenenge wong nandur apa ae iki. Ya mbok. Lah nandur kuwi sine gede-gede kae hitungan ya ngono kuwi. Iya. Aku tau nandur nang gene iki ora tak japane ngono kuwi ya gede-gede. Padahal aku coba nambah nandur kuwi iki. Coba. Aku udah gak ada sing ngangkat. Terus aku ngajoni. Dek kae deh terus aku jek Wong tak glundung-glundung ngono tak kenange kok. pindah itu. Tepan titik. Kuwi aku gak ada sing ngangkat. Wal, sampai langsung angkat. Iya, sang gede-gede. Iya. Ya kuwi nang kula omah kene. Yang modene tuku 1000. Pokoknya gue sawit do kabeh aku. Nih, Iya, ora dasi sawit dulu. Wah, dhisik, guys. wirojo. Wirojo. Wong hitungane wong kuno iki mbok dadi ora ya di cano. Heeh. Oh, dene ngandut terus ora petus. nyatane bapak ya. Iya, apik tenan. Dadi terus kok. Sampai jam 12. Sampe nandur teloe karo mun kuwi digendong wajong nang nguri ngene. Karo nandur telo kuwi lho ya, nang gedhe nang bantang ya. Cek eling aku. Mun kuwi gendong anu ngono nganggo sarong. Gendong wajong. Kata rene. Alah. Kekae mo. Petu aku Lah dadi. banyak ngarani Pak Nemun kan ndi ngono. Biyen karan Pak Nemun gak karo sapa-sapa. Nek nyelok iki kan Pak Anem. Lah dene tak kaya telu yo. Oga kok Pak Anem enggak. Paen. Pak Anemon. Utawane dhuwit telu. Wis manak-manak dene. Didoli kabeh. Tiba palurah kok mate. Monggo mau. Akeh lho Mas pengen-pengen. Sing par kan jeneng Bagas Selam, Mbak. Hah? Par jeneng Bagas Selam. Jeh. Jeh. Dia beda digawe. Ya aku di anu ya gak iso. Mas ojo aku Mantu. Kurang kuwi. Sing kae. Apa ora kae mantu. Saya pernah mampir kae. Iki pengen-pengen Mas. Jembatane wis gapek kuwi ndek iki lho. Iya. Ya wis sing bisa apik ini. Jane iki maksud iki ya bener ngono ki lho. Ya ceramane sing wis ki wis wis karek mapeke jane. Sur karek ngenteni ya berarti. Apik. Nggih apik. Tapi ki sopi gak rene. Terus bersih-bersih aja. Jane ya. Oh karek ngenteni berarti. Iki wiku. Ulo yo ora duduk kuwi. Boleh lho. Ulo. Ulo. Ulo karo ngono wae. Iki ora tak duduk jambiar iki. Wakeh. Ya terus gitu. Terus aja wong. Popane ngene wit terus wables terus para ngono. Ngono tung leker bundir kaya ngarono. Angane kok ulo. Ulo Gede berarti Mas. Gede. Ning ndi? nak kono. Mau uruk. Hah? Mau uruk. Mau uruk. Kaya ulo. Kaya Ulo wingi tekaran iki. kaya wis. Wingi keleker. Kira ulo di. Ya kok Kaya ulo Pengji. Wi ulo pengji. Enak to wi ulo. Hah? Wi ulo enak. Enak, tandur ora enak yo wong. Pokoknya ditandur enak kabeh. lah iya iki aneh. Ora kendai, Mbah. Dan pertanyaan wis tidak maksud. Wis nandur panen gak enak to, Cak. Lama dhewe. Yo ora enak. Obat peteng luwe wile. Indi ayah kuwi. Montore nang omah tak golek ndi nek insyaallah nek
genah banget tapi kok Truk gak nggo tas. Kalau bensinnya entar aku rada duit itu bensin. Kurang arah. bayaran desa. Berbayar ade rene ke bayaran no. Sentek. Lah dikirim ning niku di yogane enten sing nyuwun niku sing angga-angga niku kan ngirimi terus dikirimi. Pak niku ki tipikal wong tuwa Cramana ki ya nek disambati anake nonton niku ya diwenehi. Cramana apa dikandani kaya apa katawa iki wis aja dikirimi lho cai gak tega. Gak mentolo. Panggah Cramana anu di Cramana dibel di anu dikirim. Sing bocah Solo kuwi to. Sing Nggih. bojo Solo nggih. Niku. Kok ditusi jam piro? Tusi jam piro? Dusi jam Bar jam 12. dusi dan lunggone sandan dusi. Tuwes batu sik aku ora Dan didusi sik ae. Tak dusi dusono sik dan apa banyu dan diusung gawa rono dadi kakno. Dan kok terus lari saling Ya kan ndang salin sik to, mosok kowe ngedus apa nggih ro? Dan ganti kaos. Tri jere ini kok. Curung. Aku tarene ngepadusane. Dasar tak bele. Terus kok dusi. Iki ade ning jaba karo Mbak Isen kuwi emang jawane ijo ana wong lho ngono to. Iki lagi didusi Ica karo lagi lek itu lagi teko sama didusi lek karo Ica. Dan kalau wong-wong ini kon metu kok Isen jare kok. Ya. Betul. Salim. Oh. Lha iki mamae Mas Ajis kok. Lha iki mamae Mas Ajis kok Kayak pokoknya dicopot. Salim. Gila sok isinan. Salim, Mbak. Tidak. Salim, Gak jelas bocah iki. Sing gede niku ceritane niku riyen lek Tri kan dereng gadah keturunan. Lah niku anake Pak Mudin. Lah Mudin niku rencange mantan bojone lek Tri itu apa jenenge sing Cramana Islam tutut masjid ngono kuwi lho Mang kompor gopong ngono kuwi lepurut. Karena yogane kathah sing lek Tri kan pirang-pirang tahun dereng gadah. Terus akhirnya ket lahir cenger bayi abang lagi lahir niku Mang. Digawa teng Sumatera mriko. Nggih. Terus singkat cerita lek Tri mboten dadi, lek Tri teng desa terus bocah nyusul. Misurene payan. Wong tuwa asline cedak sampenge Pak Lurah pas. Umahe. Nggih. Sampeng Pak Lurah pas. Iya. Niku. Kelet karo Lek Tri nggih. Nggih wong ket terakhir ket lahir cenger bae sing ngopani lek Tri niku. heeh, setone kelas piro? Mboten medhot teh teng mriko. Wong tro Bambung metode maksude mulih ning desa kene. Desa kene Medhot teh tiange nggih. Ya saiki kerja sak entene ngoten niku. Kadang ngumpulke daduk ngoten niku bekas tebu ngoten niku lho diobongi. Kadang nggih wong loro kalih lek Tri niku. Kerja napa niku ngebongi daduk. Paling sakjane SMP ya. Mbah kowe nek sekolah apa no? SMA kelas 3. SMA kelas 3. Eman-eman wae lah. Cuman terakhir bocah cilik mah wong Nah iya eman-eman. awake cilik. Kene le. Kalau Sril. Sini le. Sini Ciril. Wes gak satu kone jajan nek ora ono kae ora gelem salim kok. Wes aja silai game-game kan anyar to ke PS-mu ke. Kan PS-mu anyar ke aja disilai ke. Gak gelem salim mau wes. Nderek kene. Gak usah disilai wes. Ben lah gak usah disilai PS. Apa trek-trekan Pak dhewe ae. Pak dhewe. Duh. Ngajak Mbok Irini deh, ngajak Mbok Irini cae. Lah apa ngajak mboke? Kok isin piye to le? Ora jelas. Mama Sajis. Masa lali karo mamae Mas Dek Ajis. napa Bu lah iki? Di ini. Di dalu.
Sinan. Salim. Buat tirat silai PS. Padahal PS nya orang teko. Padahal sudah sini biasa ke si awal tua. Awal-awal kalau udah isi. Derek ning kertas sono.